cuaca mendung ini iki kira-kira kowe duduk ora, Bu? Ora ber mangane karu-karuan iki iso mangan mortelo ya, Bang. Dino Aku kira disuwit. penake piye ngene iki? Dari mangsa yuk. Ya Bang. Heeh. Wah, aku mau maksiat meneh lah, Ber lah. Ya sing penting mlaku golek dalan-dalan apa piye lah. Dalan no, dalan bayi. Lah, enak. Lah iya, kan wae saiki ngene. Pilak dhewe bosku sing dhisik. Jajal teko kerjaan ning ngono enak kerjaan apa ora ngono yuk. Lah yuk, Masuk ora? yuk. Sok. Ayo, Ayo. metu lah. Heh, Metu. aja ditokne. Darimu masuk. Lebok nih wae. Ya iso. Ayo. Ya yuk. Lah iki piye, Ber? Aku gitu. Iya toh iki. Iki lho sikil. Lah iki mau piye iki mau iso ngene iki? Iki mau kiki aku ngene. Terus? Lah aku silo ngene. Piye, Ber? Iki tetelen. Iki tetelen. Ojo mbok cepet. Tarik. Lah, ayo keneng lho. Iki keneng sijine piye? Lah, seneng iki. Ayo. Yuk. Sikilmu cilik man to, Bang. Sing mbok tuntun tanganku. Aduh, banyak banget. Mlaku kesel ber. Ayo, ora duwe kendaraan kok. Pampak taksi opo-opo. Ning ede atau gledekan lho. Bocah kok gue ora duwe kok. Anjir, Bek. Ya, pengajian. Gas rapper ge. Heeh. Jajan ber. Mulai utang. Nangis anake. Eh. Ner lho, ber. Apa toh? Lepas sapi toh. Apa? Dari ayu wis. Endi? Walah, wis ojo. Wis dari urusan ber. Iki. Ojo. Wis iki urusan. Wis ojo. Kowe arep ngrekali aku, ngrekali aku. Ngrekali aku. Ora. Iki urusanku. Ojo, Bung. Ojo ngopo? Ojo. Wis. Sore-sore kenal lagi ya. Wis to. Ojo. Pokok intine kowe mau kenal tok wae lho. Kowe kandhane angel lho. Percaya aku. Ojo. Aduh, apa ngono ber. Pengen lho. Kok nggih boto lho. Kuwi ngluluh boto kuwi. Lah iya. Iso. Wis ojo, Bung. Ayo Ayo saiki. Yuk ben surprise. Wis to ayo. Dewe lanjut ning ngene bosku iki. Ya ayo. Kowe piye to arepan iki? Ojo ya, ojo lho. Wis to, sut. Diam. Jangan berkata-kata. Itu urusanku. Itu milikku. Wis ya. Mumpung rene ada, incang dewe. Ayo, kunci mobil aja. Konangan tak suwi-suwi. Makan iwak dhisik. Terus laliran tak makan. Karo golek inspirasi nih. Cewek. Aku lah
mesti dipengen. Dia iki paling iri paling. Aku entuk cewek ayu, dhek ora. Dapure bro. Ora tak omong. Oh. Tak cewek kok dosa. Kok tembuse kok fitnah. Tembuse fitnah. Oh. Apa tak taruh wae yo? Apa tak jenenge? Taruh wae. Lek cewekan gak oleh. Apa langsung dirabi wae tararup kuwi yo. Nek jare Mbah Kiai iki gak oleh cewekan. Lah iso langsung dirabi. Kuwi luwih apik. Masuk akal. Sesuk kudu tak rabi, iso ora iso. Makan bang. Lah iki wae ngendi? Kolam yo kosong. Lah isine mau sampah tok. Ya aku ki makan yo opo? Jangkrik. Iwake urung tak isi, urung tak tuku. Lah makan yo opo? Betes. Yali wae karo persiapan opo? Sayang, tunggu aku ke sana. Mene kita lamar dhewe wae yo. Nang cok beroi ngrekali ae lho cah iki. Dhewe wae lah. Aku ranti klambi. Wis lah, dhewe lah. Kan dhewe. Ngopo aku mobil? Iki mobil sapa? Aku lho ora di mobil. Iki omahe sapa ya aku ora resi. Daripada konangan wong tak ngal. Assalamualaikum lho. Assalamualaikum. Kok kasih iki? Mosok ngene kok kasih nang jopo ya man. Wong sugih ngene iki kok kasih nang jopo iki ya. Lawang bunga lah iki lawang. Assalamualaikum. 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 Endi ta wong iki? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ampu. Burone, Pak. Lah orane suarane tak kira ki nganu. Piye? Arep menamu iki arep tamu enek penting. Ya mlebu. Kari nempel ning tembok lho. Pak. Aku arume sampean apik men kuwi. Mau nempel ning tembok ngono kuwi. Iwake ora obah. Delek enak iki bakar. Iku kudu akuarium, Mas. Kuwi tugase nek enek tamu sing macem-macem langsung tak lebokke kono. Ceplok nek akuarium. Iwake gede ketupre entek diuntal-awune ngono. Ngene Pak, sepurane nyuwun ngapunten niki aku mrene iki arep apa ya arane iki? Nglamar arep ngragekne kok ngragekne apa kuwi jenenge arep ngene. Anake sampean. Oh. Ngene lho. Tujuanmu mrene iki kowe seneng karo anakku. Iya Pak, bener. Lah kowe kok iso seneng karo anakku? Kapan kowe roh anakku? Nang endi kowe roh? Wis tenanan apa urung kowe seneng karo anakku? Kok jojo kowe gurar dolanan karo anakku. Anakku wedok sitok-sitok iki. Ora iso ge main-main. Ngerti ora? Lah kok mendelak iki kok. Tenan Pak sepungan kuwi saestu. Apa jenenge saestu. Oh. Kuwi anake sampean. Aduh gak ribet kowe ngomong ngene. Dadi iki anake sampean ki tak Iki
iki wonge. Anak sampean iki lagi tenanan lho, Pak. Tenan. Arep tak rabi wis aku ora cewekan karo tarupan wae. Taruh. Ya kuwi mau, tarupan kuwi mau. Kowe berarti wis tau ngaji. Iya, aku dhisik ki mau mondok wis enek 2 jam kemudian kae mondok ning mondok. Enggak masalah. Kowe ora mondok ya ora apa-apa. Ananging awakmu wis terus sing jenenge taruh iku luwih becik timbange pacaran dhisik. Nggih. Aku ya seneng apa sing dadi kekarepanmu. Nggih. Yo Nek kuwi siji pesenku nek kowe ora dolanan anakku kudu nyawang aku. Arep tenanan apa ora? kula tenanan, Pak. Kowe kok malah. Lah jarene penyawang. Yo. Dadi tenanan, Tenanan, Pak. nek ngono tak celukke anakku. Wis tenanan, pengin roh anakku tenan? Nggih. Yo kok malah. Apik kembangnya nek kolek. Ya kuwi kok nyulak mata. Nggih. Ya jalan. Aja guyon. Nggih, anak sampean. Ya ta kuwi. Asete durepne. Ya tak celukke. Dok. Dok. Endi, Pak? Dok Tina. Metu, Dok. Ki enek sing arep seneng karo awakmu. Muga-muga ya jodoh. Ya, metu, Dok. Weh, Pak. Rene, Dok. Walah, anakku sing paling ayu dhewe. Pak. Wah, jan ya wis macak. Iki ngene, Dok. Ceritane ana wong lanang sing arep ngrabi awakmu. Wis setuju ra, Dok? Aku kan setuju, Pak. Setuju, Pak. Setuju lah kae. Dah. Kalian ganteng pada Pak. Wah, gantenge pol, Dok. Aku le donga rino lan wengi pengen goleke jodoh awakmu. Mesakno. Nek iso pengen rabi pisan aja sampe dadi rondo ya, Dok ya. Enggak, Pak. Heeh. Lho, Rasakan kan? Isin aku, Pak. malah kaya ngono ki karepe piye? Isin. Iki anakku wis metu. Apa ya? Gek didelok anakku iki wis teko le. Oh, ya, Pak. Alon-alon le nyawa. Isin aku urung tau wedok. Lah cepet iki. Kok kaya ngono polahmu? Saking terkejute kok ora tau cethuk kok. Oh, tak kira ki piye. Linggo. Oh iya. Linggo saya. Ya ta. Gek kenalan karo anakku sing paling ayu iki. Nggih. Ya Allah. Dadi ancuk, Bro. Lah ora ngomong terus jae koyo ngono kuwi. Iya, ta, Mas, sampean ki? Oh, Ini dene aku. Ayo ta aku. lempere koyo ngono kae. Ya aja ya. Jangan boleh. Ora kolu ya kuwi. Piye le kok malah kowe iki ngomong dhewe kaya wong ora waras. Gek madhep rene disawang sing tenanan. Mau wis janji ora arep brenjani anakku. Disawang gek kenalan. Ngono lho. Ayo ngobrol. Iya, ta, Mas, sampean ki? Ini dene aku. Ayo ta aku. Saya ngamar aku. Ayo, ki aja suwe-suwe ngamar aku. Kayak tadi. Ayo, Mas. Ayo. Ya sing sabar to, Nduk. Aja buru-buru. Kawe calon bojomu tenan gak mungkin arep ngingkari janji. Tak babat gulune nek sampe kowe disakiti. Kowe anak siji-sijine anakku sing paling ayu. Ya sabar. Ya, Dek Agung. Nggih, Pak. Iki nanging aku tak bali dhisik. Kuwi aku tak karo ngomong wong tuaku, aku tak nganu ki mu ya aku rung ngeretne sapiku ki ngelih urung tak liwetne. Kae mung njaluk jangan bening. Aku arep beningne sapiku dhisik ya, Pak ya. Aku nyuwun ngapura aku tak balik dhisik. Ya. Aku wis ero. Kowe go arep alasan to, Le. Ora lho, Pak. Dadi nek kowe memang ora cinta karo anakku. Mending saya topo ya, Nduk. Iki kowe ora ditinggal kowe. Wis koter tapi nek kowe memang gak tenanan karo anakku. Tenanan. Aku tenanan lho, Pak. Tenanan aku ki. Kowe aja
nyakiti atine anakku. Ora liroan. Iya. Sabar, Nduk, sabar. Piye? Anu. Kowe arep balik apa arep lungoni anakku? Iya, Nduk, wis sabar to. Sabar. Iya. Delok anakku wis kaya ngene, piye lek arep nambani? Aku ki deloke pas kok mburi aku ora ngerti kok ngarepe kaya apa bentuke. Iya. Iya, Nduk, iya sabar ya wis to. Aku rewa nggih apa wae nyawaku tak serahke nggih awakmu men kowe seneng, Nduk. Tapi deloken jalanan kae. Iki malah kelakuane. Delik. Iya. Saiki tak izinke, Pin. Aku tak mulai dhisik. Balik. Tapi ya wis. Ki kur demi anakku aku ora nyeneni. Kowe balik. Piye? Tapi aja lali rene karo wong tuaku. Iya. Ya. Iya, Pak. Ya. Ya, metan cepeng bayi. Kembang. Oh, Lali aku. Iya, Nduk. Ya wis to. Pokoke iso ra iso kae engko tak goleki kon ngrabi awakmu. Ya. Nah, wis kono nang jero isah-isah masake bapak ya. Ya. Oh, alah jenenge duwe anak 90 kurang 7. Susah. Pak. Jaluk sangu. Arep nembel ban-banku bocor. Oh. Ora. Iya. Ngongkon wae Agung kon nambal, engko aku sing bayar. Oh iya. Ya. Nggih, sun Pak. Ya. Calon mantu apa ya? Suket kok ya ora gede-gede. Padahal tak rabuk lho. Kaya mangga angel tukule apa mergo kamarau ya. Yo lemu. Iki. Lemu ya wedhusku gak klantrak mangane iki. Umat golek suket angel. Oke. Coba mau ngapa iki? Apa iki caklut iki? Iya, jingan. Tapi iki ngopo? Edan ae. Koyo loro iki. Lah ngopo? Aku ora mau ngomong kok bocah remek ora remek. Tapi kan dia loh. Tapi kan gue seneng. Seneng apa? Lah emang mbok parani to? Tak parani kok. Ya Arep tak lamar malah bocah remek raine beuh. Wah aku lho wis omong malah mbok ngenekne. Lah kowe ora omong ke tawalak cah elek. Bingkam ae kok. Aku yo ora ngerti bar sepurane lho. Tapi seneng ta kowe? Lha menyang jago yo cah kaya ngono kuwi. Gua kuwi lho. Par biate lho bapake. Wis ngerti suwi aku. Aduh luka iki. Luka iki kowe iki aku. Waduh. Umur tak pancal ngono. Aku ki rum. Wis bapak iki galak. Anak yo mawut. Beremek. Tapi lah ayu to. Wayu ke Hongkong. Kok Lah buri iya. ayu. Wong ngarep jebule payuh. Masuk lah. Untuk zong aku. Lah sidane ana mbok rabi kuwi. Liyakne to. Weh, Golek liyane wae. Ben, aku sesuk lunga. Ben aku goleki bapake. Ati biate lah aku. ora payu-payu, Oh. ngono ndas merah petil. Cowane aku biate lah aku. Wis saiki balik lah. Untuk anu minggat endi ya? Yes, Golek kerjaan nang kamu ya. jangan malah. Heeh. Aku ngendangi tanduran ku yo ora. Panduran karo ngene. Oh, wedhusku klantra wis. Biyane didol ae nggo. Berarti kowe iki intine temanten urung iki. utang yo teman urung. Wis sida. Urung sida. Lah iya, saya lah.